Apa? Apa? Apa iki sak tenane? Alah, penake. Aduh. Lemes aku, Mas. Hampir pusing jalan ke. Senyumnya itu loh. Beto hati, beto lambe. Wis kadung mati rasaku, Kang Mas lungono tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang aku. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen aku ninggal sliramu. Wes tau. Sepurane ya, Mas. Wes tau ngono. Oh, wis tau. Kasmo Music. Lagu permintaan Bagus punya langsung. Apa sifat saiki wis beda kowe ninggalke aku menteke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesat ning jero dada pancen nglarake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo selak batinmu marang kahananku Kang Mas pupusen rasa Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku, Kang Mas lilangno lungaku, becike kowe lunga saka uripku. Paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lunga marang tresna. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen aku tinggal sliramu. Ora apa-apa dik, wes pancen nasibku. Aja karo aku ya. Aku ora kerja. Iki pahalane wong tua lho, Mas. Kasro Music. Ayo. Sesat ning jero dada pancen panake arep
Terima kasih kebersamaannya Vivi. Satu persatu.